Mas Niko. Oh. Mas Jagal Copet, Mas Bogok. Diature minggah panggung. Asline ora godak. Was. Oh, boy.
Ayo Ger, wayangmu sowan. Dewa Bajeng, Yosika. Apa? Nemu. Sing rawit ben leren. Aja kok buka, Guys. Kuwi sangune anake jajan delok reokan. Lah pikirku nek sangune akeh bae mung 2000. Ngono ae kuwi mau keri ya. Aja kok bukane isine delokan. Kuwi mau sangune piro? 2000. Sing ketok. Ditambahi. Oh iya. Sing ketok 2000. Beda, Mak. Padane bedane nyapa? Wong lokal Indonesia karo wong bule. Kabeh iki beda. Hai. Hai. Good evening. Ya ta. Where do you from? Lekas Gedabia. Italy. Yes. My name is Yusuf. Your name? My name? Sabrina. Sabrina. I love you. Kowe kalah. Mas ora banter suarane. Kowe kok pinter bahasa Inggris. Loh, ganungan itu harus berintelektual. Ketika kita berhadapan di perkantoran, bahasanya agak tinggi. Ketika dengan bule yo, what is your name? What do you from? Ngono. Kita berada di pedesaan ya kudu iso. Bapakne anggap gue wong Jawa. Ning kantor Iso. Ning kantor. Anak-anak SD iso. Iya. SMP iso. Iya. Bule kok luwancar. What do you from? My name is. Kowe biyen sekolah ngendi? Aku mondok. Kowe wis teko to? Wes. Lah jajale aku. Anu. Jeneng isi. Come here. My name is Come here. Come here. Yes. Jumeneng. Jamin. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Bantuan. Loh, yo ngene iki lho, Dik. Bahwa membutuhkan cinta seni budaya iki ora dicintai karo masyarakat lokal. Bahkan saka mancanegara. Buktine teko kene. Waduh. Main ae buat. Oh. Ya. Tek itu udah cekrek. Mi. Yes. Cekrek ya. Yes. Demanggi foto. Manggi itu. Tuh ketek ya. Oh ya, thanks. Tuh the update tuh mriko. Ya. Udah update di media sosial, oke? Media apa? Aku kalah lah bahasa Inggris. Oke, TikTok, oke? Kowe teko guys, piye aku tak yo tak teko. Iki anake sapa? Iki anakmu. Oh ya. Kowe iki omong apa? Jangan keluar dulu ya. Di santet toh. Iya. The dance name Reok Ponorogo from Reok Ponorogo.
Oke. Pinter ya Bang ya. The Bancangan Village. Desane Bancangan, desa Bancangan, village. Saya ora penak kari dhewe. Yes, village. Dudu silit lo ya. Little body. Ya. Yes, little body. What do you little body? Cilik gatal keleban wedi. Kaya ngono. Iki masamu Yes. tenan digawa. Thank you ya, thank you. very much. Oke. Nanti jangan lupa masih ada riok di alun-alun Ponorogo. Mau cekrek-cekrek. Jangan lupa anaknya bawa. The Sam. Sam, sitok guys. Guys, sitok digere guys. Anake wong kuwi. Oke, Bapak Ibu semuanya tepuk tangan, perlu diakui bahwasanya Riok itu sudah mancanegara. Contohnya wong bule tekan kene. Lah iya. Jadi wong Ponorogo kudu luwih semangat nguri-uri budaya. Amin, ya. Karo iki budayane diraketne karo agama, Dik. Heeh. Grebek Maulid Nabi. Halo, iki setahun pisan awake dhewe ngadakne ning kene ora tau sepi. Jan. Alhamdulillah mau udan saiki yo terang. Terang. Penontonnya mlumpuk. Ya iki ngono pinuju berkah Gusti Allah. Iya. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh temergi pinaringan bagas waras. Amin. Sehat walafiat rezeki barokah, selamat dunia, selamat akhirat. Akhirat yo, Jan marem tenan lah penontonnya masih udan mlumpuk. Dukuh Tanjung. Dukuh Tanjung. Iki dukuhe sing tersanjung-sanjung. Mayoritasnya wong kene iki masyarakat bahagia kabeh. Bahagia lho, tanggapane lho. Enek garanan. Lho, Dik mambi trik Tik enek. bengi reokan Reok enek. sesuk dalam acara. Grebek Maulid nanggap wong watuk. Oh iya, karo cepot-cepot iki anake ucul nah. Pamongkong enek, Dek, niki enek. Apa? Jenenge Ganowan Pribumi. Lho, enak Nah, to. iki Wus, perlu dipentaske Perlu generasi dipen- selanjutnya. generasi penerus ya. Orang ngono. Nyapa? Iki kan cah kene. Heeh. Nenek Mbah Lurah kan sing njaluk nyawer kene kan. Iya, belok. awake dhewe iki manut administrasi meneh kecip. Goblok kowe. Ayo. Rampan iki lho, yo. Ayo. Yo, aku berbunyi nyawer. kene. Tuh, tak. Sik baju kerwal larek. Oh, kap. Ayo.
Papan sejerone Allah tak kegadang ojo kanggo gendol yo ayo ning kene anggonku nunggu kok menawa isih iman rasa Iki bagianmu. Bagianmu iki. Lho, bucane longso ngono ya. Ya ora, iki bagiane bawang brambang. Iki Une rapuh. Awake dhewe iki mencetak generasi sing cilik. heeh. Lah sing wis gedhi kaya jembret iki salum. Elas iki wis meletek jemprit. kaya godhong salam garing. Saiki cah cilik-cilik iki wis pinter jathil. Iki generasi selanjutnya Mbak Aya, Heeh. terus Mbak Sapa kowe? iki Mas sapa iki? Kang Kang Ahmad. Lagi duwe antenae? Fitri Iki lho, Oh, kuwi buwo. Tante Kang. Uncle. Lah wong kuwi iki jenenge loro lho, Dik. Generasi selanjutnya sing nerusne iki. Lah iya. Namanya siapa? Anza. Kanza. Ini namanya siapa? Hah? Anak kok. Lah iki terayu rong edrek lemes. Namanya siapa? Aduh Dek, Cayu. Hah? Viola. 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 Rumahnya mana? Eh? Ganjangan. Banjangan. Kamu kelas berapa? 1. Rumahnya mana? Taman Sari. Mas Yusika karo Mas Yusuf gandeng ndi? Susika. Iya, pinter. Iki ki pinter. Ya aku sih ya. Kok tak 5.000 lek, Nduk? Alawi beno tuwek teko ya kuwi. Mas Yusuf kali Mas Yusika gandeng sinten? Gandeng sinten? Ora enek sing gandeng pinter. Paterson. Sampean jujur. Paterson dia ya. Dek sapa ki mau? Tak tekoni kuwi tekono sik. Dek sapa mau? Anza. Kansa, awakmu jek roh jenenge Pak Lurah Banjangan apa ora? Aku padha yo ora. Awakmu ngerti jenenge Mbah Wo Bancangan? Ora roh. Ngerti ya toh kan ora. Ora roh. Dek Kansa, wis tau disangoni Mbah Lurah Banjangan? Belum. Derek. Aku ya derek. Sampun pernah disangoni Mbah Wo? Dereng. Padha aku yang ngenteni. Kowe iki aja ngono. Mbah Wo sing nyiapne kan mambengi mumet to. Oh, iki nggih senenge wong-wong. Lah iya cah cilik pinter. Diantukne ha. Hah? Dikapone? Diantukne. Oh diantone. Makasih Dik Kansa. Nggih. Mamane di mamane. Oh lah iki mamane mbae melu. Jan mbae biyen jadilan. Mosok bae. Iya mbae godi jadilan ku ya. Apal. Lho, kowe sapa sing ora kenal mbae iki jadilan kondang lho. Sapa? Mbah sinten, Pak? Bu sinten? Ya Tommy. Mbak anu Uti namanya sinten Uti? Ya Tommy. Uti namanya. Putune lali yo. Wonge putine omong kok. Heeh. Uti ku jenenge Partin. Keten Mas Yosika. Ya. Niki mergi wedalipun dibagi. Heeh. Sing rencana pembarong sampun siaga. Iya, heeh. Niki nggih ngapunten Bapak Ibu, niku Oke. wedalipun dibagi karena tadi memang hujan. Jadi Iya. Kita Alah. awite iki rada molor. Oke, siap. Kagem para pembarong monggo diangkat gagakipun. Oke. Yo.